Pak Ben? Mak kurang pas ora kepinu kok ya. Priya ku lapel ya ya. Damar mati mulia Siti lunga pasar abadi mati Semar mandam Dorem misal jenang dondol agaya-gaya ya apa Gusti cah cilik iki. Ya Dek kowe kok jane iki putrane sapa ta ya? Putrane sapa? Ya kowe. Ya pas ngono kok. Mire tahu tempe rasane.
kuwi dikongkon nyambut gawe aja kok warai marane gone wong lanang. Lah ya jelas-jelas gone marah nang gone wong lanang. Bocah semene kok nganti ngerti bojo loro yen ora tak warai ora bakal ngerti ya. Jane yo ora marai asal bojoku iki loro. Ngono lho. Lah iki wong ora trimanan. Siji sing kurang senengane yo ndobel kaya ngono kuwi, Nduk. Ah, bojo loro kuwi sing paling penak tenan lho. Yo iki durung tau kan. Bojomu loro. Yen ngono aku arep takon marang kowe. Sebabe apa kok kowe nganti seneng duwe bojo loro? Sebabe mergo kayane lukuke dadi siji. Beli, iku yen koyone. Lah kowe yen ngadi piye yen ngedum kowe? Ya ora masalah. Setelah dina marang bojo tua, setelah dina bojo enom. Sedina kanggo apa? Kanggo pidi. Ditumon iki aku ngadon kok mayu. Halo, Ya, kudune iki wong lanang sing bojone loro ora kok tega. Saiki wis keduman kok wedon nek bojo loro. Umum ya ben nduk ning Korea aja manut bali. Ndak. Mau mulai. Arep apa? Aku mengko wis yen kowe mulai aku mbah kae stasi sing durung bareng tinggal mengko tak kasane dhewe. Iya, masa aku dhewe kuwi kumbang nek kasane Bakal Jumadi. Gagak piye rumah kamu? Gagak mulu. Terus kok gagak iki kewan kok. Sawa lanang jenenge Panija kuwi lho. Penentane. Ini jadi Panija iki. Monggo ora ngerti gawean. Ngomah lagi repot. Senengane padha dolanan ning sendang. Lah nek kowe gatekke semeli kae ora lampunge coba. Umpama kowe iki ngombahi kok ya ngerti wayah. Iki wancine wis bedhug tengange. Kowe durung bali ndadekake pengangen-angen ning kono. Aku iki mau lagi ngomong kok ngakak. Aku pancen sengaja ngenteni sampeyan ning nggon sendang. Ngenteni iki esuk mau mbok ya kondo. Memeni sandangan sing kok munggah ning pinggire sendang. Dipemen ning omah kok ora iso. Loh, kira santet utane nang tinggale. Kowe iki ora kaya mulai sampe sono kancan. Ora wis sono kancane, wis sono kancane diradani kok. Halo, halo. Iki aja ngono iki katresnane ponakmu. Wis serang sing ada. Sedelo meneh ki arep dadi penampen. Mongko kowe iki gedulang kelawan bendarane putri ora kono. Ayo diwarai foto-foto barang kowe besok yen wis lapor omah-omah padha ra kidung ngene ora salah. Ayo bojone Ali Maru. Calon. Mung bae aku durung ngempung ana ngersane kok. Wis kae sandangane kok Bali ya. Ayo Maru. Yen kowe ora ning omah tenane ndadekake susah kok. Sing kanggo parang tuan kuwi mung akeh.